Kok iso? Kok iso? Kok iso? Kok iso? Kata-katakan nih sama dulu. Kok bisa? Kok bisa? Ya bisa. Kata-kata nih wong Ngawi. Sopo? Kata kok iso lho, kalimat kok iso lho. Munculnya sangka sopo? Pencetus kata-kata kok iso. Tolong tulis di komentar. Oh, saya pengen tahu pencetus kata-kata kok iso dalam bahasa Indonesia kok bisa. Nah, kata-kata bro, aku pengen mungkin enak sing kata-kata fenomenal ya sing muncul neng itu neng media aku lah, tapi sing menyebutkan itu wong Ngawi dan kaya asal mulanya ke daerah Madiun, tapi terus dikembangin neng Ngawi, enak pengembang dan pencetus kata-kata kok isowi enak. Penasaran aku pengen ngerti. Pokoknya enak lah. Penasaran nggak? Golek ono kata-kata kok iso. Gue sesuai dadi lagu. Sesuai dadi lagu, gitu. Jadi kayak suara apa sih nada dering ngono kae. Malah enak. Tunggu neng media ataupun neng akun TikTok apa neng akun Facebook Pro apa neng akun neng Facebook Pro lah terutama. Kok iso lah bilang. Pencetusnya sopo sing kata-kata kalimat kuwi. Penasaran aku. Tapi sing kata-kata sebenarnya sing pengembangnya aku wis ngerti lah. Jadi enak ya dulu. Pencetus kata-kata kuwi lho. Kuwi mbuh iso mbuh ora putih kok iso. Mbuh tenan mbuh ora ya putih kok iso. Kuwi nyata apa gak ya? Kok iso pokoknya intine ngono. Kayaknya saya dia. Kayaknya saya dia. Intine enek akune itu aku nyemak ya menurutku ya kreatif sih, kreatif. Aku gak menyebutkan inisial, gak menyebutkan sopo sih, aku pengen mengenal kata-kata kui, pengen ngerti pencetus dan pembuat kata-kata kok bisa itu siapa. Kok iso sing gawe kata-kata iki sapa? Di iya sih ngono, menautkan kata-kata sing mau gak trending arep meh di trending. Jadi trendingnya apa gak boleh. Di viralnya gak kata-kata kok iso iki. Nanti siapa yang tahu pembuat kata-kata kok iso. Ini kata-katanya song grup YouTuber wong Madiunan. Konten kreator Madiun terus di konco kreator Ngawi. Nah, kuwi bro. Jadi enak ya. Dan aku pengen menciptakan kata-kata sing terbaru
Mus gak mikir viral, gak mikir trending powerane, wis gak mikir sih. Ya, sing penting golek ide, golek tema, golek kalimat-kalimat sing viral, sing kira-kira iso digunakake karo cah teman-teman saiki, karo wong media-media konten kreator sing vlog maupun ora vlog, maupun musik, maupun seni budaya, maupun pokoke kabeh. Di iku mau kata-katane. Ya, terus mungkin cukup ngono tok iki vlogku. Lucu gak lucu, menghibur gak menghibur, urusan kalian semua pokoknya. Yang penting dukungan koyok biasanya, subscribe, like, komen, dan share ya. Terima kasih, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.